Lampung. Dendeng. Kuatah men. Nggih. Matur suwun. Pun mangga. Aku bagi daging lur. Dagingnya iki akeh. Ben rabriwet. Soale lek kono apa sitok renek, enak. Aja rebutan lho ya tak kei engko kabeh. Tak dumi pas ning ndi larane. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini barokah bolo-bolo kanca-kanca iki lho. Barokah bolo-bolo kanca-kanca iki wedhus berok-berok iki lho bolo ya. Enek 1, 2, 3, 4, 5. Terus termasuk sing gedhe iki sing paling mantep. Iki arisane awake dhewe. Ngono iki sing gedhe. Mantep tenan jajahe. Tenang, aja kuwatir, dakah nilai maca syahadat ya. Fatihah sing akeh maca syahadat. Karo maca istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim ya. Istighfar sing akeh, maca selawat syahadat, tutupen Fatihah, ya ta? Insyaallah swarga ning pangeran. Sakmenika berokan. Monggo sing kersa niki berokan iki gratis diwehne mboten napa-napa niki. Alot iki wae sak. Ngguntingi rada ana. Ya rada mutong bro. Nyapa? Malah mundur lah tayangan 32.000 lho, saiki lho dadi 19.300. Baik. Nyapa ya kok ngono iki? Gratis iki. Terus sing wis sentuk anu to, $2.70 to. Saiki lho karek 49 sen. Iya. $1 ra genep. Ora wanya lah kemarin jan cowek piye anget aku jalan iki. Malah kok modo terus Pak semangat terus Pak telaten ora sampe sampean tok jare wong. Akeh sing ngono kuwi. akeh sing anu, Pak. Akeh sing ngonten marah iki. Dadi kebersamaan iki bareng iki jutaan wong. Ya, jutaan wong. Dadi wonge bingung carane ngedem. Dadi iki nguji padha karo ngene lho. Sing kuat ya ben diterusne, sing gak kuat ya ben don. Akhire kena didum duwite ngono. Ceritane jelase ngono. Mungkin masalahnya kabeh wong do anu ya, Pak. Do tak iki lho wong gawe konten barengan iki jutaan wong, puluhan jutaan. Nek ate kaya kejajan mamane omah bisa mudhuk serat ya malah pegel lah. ora apa jan jutaan wong ora karo-karuan kae. Masalahe nek padha ora tim pemain Indonesia sedunia sedunia. Tapi lek diuber teman-teman ana, Pak. Angel, Pak, lek diuber teman-teman. Kan kudune secarane anu, enggak patek gagas. Iya, yes, pokoke gawe hiburan ngono lho, Pak. Dalam Hiburan misalnya. hiburan ya sekedar dene lek duwe rezeki wis monggo ngoten. Ngono. Awake iki. Apa dawur ya? Aduh. Wayah bagi sadang pangan iki kula. Bagi Ya wis oke. Lah ngono paham aku. king. Iki manut aku lho kabeh iki. Ya kono. Es degan ae bareng ya. Oke. Tadi jeblang. Antum rezeki lur, rono ki parane kae. Heeh. Antum rezeki. Nah, iki lho. Iki sing ado-ado bangga tak bagi aja kuwatir. Ora satu karan lho ya. Sakeh anune tunggale.
Ya, tunggale sakake rasa tukaran ya. Kono kene ya. Ya, metu mburi. Metu etan omah. Aku bagian dokumen. Nah, kene. Di. Dun. Dun. Oh, enak wonge to iki, Mang. Mak, niki rezeki saking Langgar. Ngaten. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Nggih, rada antep lho niki. Ben nggih. Pun, suwun. Pun nika sik kuatah wae. Nuwun. Mari ati. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bik. Kula nuwun. Endi wong ya renek iki? Kula cantolne teng Pelawang nggih. Niki barange pun suwun. Renek kok tak cantol lawang ya. Ciu nang kulon ngono, Mang. Nyapa? Hah? Woi. Hop. Nggih. Pun. Matur suwun. Wonge salat kok. Bakno. Lho, lek sur wis ah? Wis. Oh, kene. Kula nuwun. Sam. Barokah kok Langgar. Muga-muga barokah terus iki. Awas, awas. Ya. Wis ya. Nggih. Nah. Wis gampang, nggon aku sik dianu sama. Kene aku kene kok ben Oh ngono. Kene Pak Butnya kene. Pak Bud. Iki. Ngene lho lek ngeterne iki. Pak Bud. Pak Bud. Neng ndi wae iki ndene? Pak Bud. Weh, ning kono to. Ngenterne barokah Langgar. Muga-muga barokah iki. Oke, siap. Panen terus. Turu ya. Wis. Sik tak terusnya ya. Oke, siap. Oke. Oh, kamerane boleh iki lho. Bentuman. Iki nggone Nggonamu. Nggonamu. Nggonamu kuwi ya. Iki namae Mae. Mamae. Ma. Mama. Ya, Dani. Kadim. Nah, aja anu pokoke. Iki bagiane sik akeh apa lho. Akeh engko tak teri kabeh ya. Enteni ning omah. Kadim. Tak ngedum iki lho. Tak bagi engko ya. Engko tak telepon neh engko, tak telepon. Tak telepon neh, ya. Oh, tak kira lek ambek dandang kae, Mang. Ayo. Ya dandange. Kok jek wubeng neh lho maksudnya. Wong nang kowe jan iki. Kene iki piye apa iki keri? Kowe lho, engko keri. Engko anu ribet iki. Oh. Bro. Gitu ya. Ah, tidur pasar. Dinteni bala ya, kita telepon neh awakmu. Oh. Iki mae Mas Suwarto. Mas Suwarto karo mae anu dan. Ayo. Sing sebelah kono kae. Diratakne kae kabeh. Mendunge nggo kantung kae, dhuwur kae pisan. Manusiman. Dan menganui. Kamerane rada peteng kok, duduk LSR kok nyatune. Ben Mas no. Bapak ya. Ngono ae pokoke. Nuwun. Makan. Oh, kae benake. Le, baru kae ke masjid ya.
Enggak, Mak. Nggih. Oh, cantol kono ae. Cantol ning kono ae lah. Wonge ndek enek kok. Nggih. Nggih, sami-sami. Cantol-cantol nih. Ki nurut dalan kan koyetan sampai ke kulon. Nah. Sing tenang. Tak bagi omahe aja tutup lho ya, omahe. Kudu enek wonge. Sampai enek wonge bingung nggo. Nuwun, Pak. Ngeterne barokah ke masjid langgar. Makasih. Nggih, sami-sami. Oke. Ngomongnya. Kang. Wes, pokoknya tekan Duman kabeh. Engko tak kok grobokan Banyuwangi sampai tekan anu tak teri ya. Ning omah lho bola ya. Tereng ngono bola. Menang bolaku. Weh. Weteng. Gun. Pak. Ngenterne, Pak. Kene, Mbak ya. Ngendi lan jaga ndek mejane. Terima kasih. Ya, oke. Meh mari wisan. Urung, sik akeh kok tunggale ya. Iki Banyuwangi karo ngendi Mang Jo? Endi? Anu. Bojonegoro. Karo Bojonegoro. Kok iki Bojonegoro iki? Oke. Lanjut nih bolo. Kamera anda keter-keter apa ya? Ngeter nih sambung. Gun, Pak Tis. Pak Tis. Pak. Gun. Pak Tis. Bah nanti wong iki. Gun. Bah kayak nanti terusan iki ya. Pak. Halo. Wah, tak kene-kene Pak yo. Pak. Neng ndi wae ya? Amit sewu yo, tak kene-kene Pak. Ora enek wong yo. Tak salah ning jogan ki mong. Di. Omah kulon kono Pak ya? Oh. Mas Samijan. Omah Samijan. Oke. Siap. Pak. Iki bola ya, iki sik bagian iki ning seluruh masyarakat iki niki. Muga-muga berkah barokah ya. Pangestune kabeh iki. Mak. Mak. Endi wonge Mak? Oh, nggih. Ngenteraken barokah langgar. Oh nggih, mugi-mugi sedaya barokah. Amin, pangestune jenengan. Anu tansah Allah iki jabaya kok dadian. Nggih. Wis muga-muga iso mulat. Nggih, Mak. Pun. Lanjut nggih. Nggih. Pun, suwun. Yo lah yo jenenge waben. Lah nggih. Oke. Ayo, karang wayu bola ya. Karang wayu iki. Gun. Nggih. Ngenterne saking langgar. Nggih. Matur Nggih. suwun.
Iki kene iki. Ini sing kono anu benjo. Ya tenan kene. Kowe tenan ya. Ini enggak anu. Mbak Sari karo Kasut iki. Telu iki. Omahe kono ya, Sian. Yo kan. Ini Assalamualaikum. Pak. Terakan saking langgar gilang. Nggih. Pun rampung. Dendeng. Kuatah men. Nggih. Matur Pun, suwun. Pun mangga. Wes ngalor pisan. Ngalor pisan kono. Ya, ayo. Ayo. Ning jajane. Saya candole kono engko ora lek teman kucing. Ora doyan daging kucing. Sing doyan daging kuwi ming kucing ndak sireng. Daging tak. Biasanya kandang buri dan Pas. Lun. Lun. Ora enek ben. Oke lho. Heeh. Yo panggat. Mungkin. kadung dicantolne lawang karo didan. Ana kan? Dicantolne lawang. Terima kasih. Oke. Lanjut Mas ya. Oke. Aduh. Guyon wis nggawa, Bro. Tenang. Nggawa ndase wedhus omong. Ora ndase wong gak. Dari dhewe. Oke. Kula nuwun. Kula nuwun. Nggih. Mbak, weh. Ngeterne barokah langgar. Nggih, matur suwun. Nggih, sami-sami pun. Nggih. Mulai iki. Yo, merantap Dayange enek kok. Turu kae ning jero dayange. Bar cek bagine rung cukup ngono. Jadi kok apih iki wargane tumplek-plek. Madang geden marai setahun pisan iki madang geden. Madang geden. komplit. Komplit kabeh. Lor kulon komplit. Lor, Mbahno. Wis, Pak. Banyak wis. Oh.